ingkang pengker kita sampun dumugi criyosipun Al Imam Malik rahimahullah. Dados termasuk tanda-tandanipun ulama ingkang akhirat niku boten hanya alim masalah fikih tapi juga alim masalah ilmu tasawuf, ilmu carane ngresiki ati. Tanda-tandanipun Imam Malik menika alim dalam masalah tasawuf. Nate setunggalipun dinten Imam Syafi'i menika sowan wonten dalemipun Imam Malik. Tenggene ngajem dalem Imam Malik menika jejer-jejer kendaraan-kendaraan ingkang bagus-bagus. Zaman semonten kendaraan bagus iki berarti ya jaran utawi unta utawi bighal. Nah, cara sakniki parkirane kebak mobil-mobil apik-apik, mobil mewah, wonten Lamborghini, wonten BMW kan wonten utawi Alphard. Nah niku zaman Imam Malik niku pun wonten kendaraan-kendaraan mewah. Kendaraan mewah niku terdiri dari beberapa kuda saking Khurasan dan bighal saking tanah Mesir. Akhiripun secara spontan Imam Syafi'i gumun, langsung matur kalih Imam Malik, ya Imam Malik, kendaraan jenengan niku lho apik-apik ora ana sing elek-elek, mesti larange. Diaturi kados ngoten. Imam Malik secara spontan keranten saking zuhude beliau, keranten saking ngalime beliau terhadap ilmu tasawuf, lajeng ngendikan wis kendaraan sing mbok arani apik iku mau PO kabeh, gawa mulih kabeh lah. Ana tamu kok dimaringi kendaraan mulih-mulih nggo kendaraan apik ya seneng. Padahal nek mriki biasane nuwun sewu mangkat Jumatan nggawa sendal elek, mulih nggawa sendal sing apik. Iki nek misale ana ketemu Imam Malik katanya dadak sugih nih katanya. Lajeng akhirnya Imam Syafi'i pekewuh, ampun ngoten kendaraane jenengan. Misal kula beton niku mbok jenengan ngersake sing pundi ngoten milih salah setunggale. Dijawab, "Oh gak, aku gak bakal milih salah siji dari kendaraan sing mbok arani apik iku mau." Kenging napa jenengan mboten kersa? Aku iki manggone ning Madinah, omahku ning Madinah. Aku kuwatir nek kendaraanku iku engko ngedaki bekas kendaraane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, saking ta'addube beliau, saking beradabnya beliau terhadap bekas pijakannya Kanjeng Nabi, mboten wantun numpak kendaraan. Pekewuh nek menawane niku pernah diedaki kalih Kanjeng Nabi. Ya Allah, kan kula nggih sampun matur bahwasanya Imam Malik menawi ajeng qadil hajat, buang air besar niku mboten wantun di kota Madinah, pasti keluar dulu dari kota Madinah. Kenging napa? Kuwatos nek menawine ngepasi panggenan ingkang dipun pinaraki Kanjeng Nabi, dilewati Kanjeng Nabi, dilewati kendaraan Kanjeng Nabi. Pekewuh piyambake, masyaallah. Niki jarang-jarang tiyang ingkang saged kados mengeten iki. Pun kita lajenaken. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bibarakatihi fid dharain amin. Wa ruya lan den riwayatake anhu saking Imam Syafi'i annahu ing satemene Imam anu saking Imam Malik, annahu ing satemene Imam Malik qala wasdawu sapa Imam Malik, dakhaltum lebu sapa ingsun ala Harun ar-Rasyid ing atase Khalifah Harun ar-Rasyid. Faqala mongko ngucap sapa Harun ar-Rasyid limarang ingsun Imam Malik, ya Aba Abdillah, Imam Malik, Abu Abdillah, yang bagi sayekjo antah talifah apa yento bola bali sinten panjenengan ilaina maring kita, hatta yasma'a sehingga krungu sebyanuna sapa bocah-bocah cilik kita mingka saking panjenengan al-Muwatta'a ing kitab Muwatta. Qala mongko dawuh sapa rawi, faqultu mongko ngucap sapa ingsun Imam Malik, a'azza sampun mulyaake Allah sapa Gusti Allah maulana ing bendoro kita al-amira rupane Khalifah Harun ar-Rasyid. Inna hadzal ilma, sak temene ikilah ilmu, mingkum iku saking panjenengan sedaya kharaja metu apa ilmu. Fa in antum mongko lamun ana sapa panjenengan a'zaztum padha mulyaake sapa panjenengan hu ing ilmu, uzza maka bakal den mulyaake apa ilmu. Wa in antum lan lamun ana sapa panjenengan azlaltum nginaake sapa panjenengan hu ing ilmu, dzulla maka bakal din ina apa ilmu.
Wal ilmu lan utawi ilmu yukta iku ditekani wala yati lan ora kena marani apa ilmu. Faqala mongko dawuh sapa Harun Ar-Rasyid, sadaqta, wis bener sapa sira. Wis bener sapa panjenengan Imam Malik. Ukhruju padha metu sira kabeh ilal masjid marang masjid hatta tasma'u sehingga padha krungu sapa sira kabeh ma'an nasi sertane wong-wong kang akeh. Cerita selanjutipun, kisah selanjutipun nggih punika cerita tentang kegigihanipun Imam Malik dalam hal memuliakan ilmu. Terus menawi kita pengen futuh, pengen pinter, pengen alim niku ya kudune iso mulyakno ilmu. Mboten pareng menghina ilmu dengan cara apapun. Pernah suatu hari Imam Malik cerita, aku pernah moro ning gini Khalifah Harun Ar-Rasyid. Keranten bagaimanapun Imam Malik punya kedekatan tersendiri sama Khalifah Harun Ar-Rasyid. Khalifah Harun Ar-Rasyid niku raja yang adil, sementara Imam Malik adalah seorang ulama yang alim tersohor. Pasti pernah terjadi sebuah pertemuan antara ulama dan umara. Pendikanipun Imam Malik, aku tahu moro ning gini omahe Harun Ar-Rasyid. Terus di tengah-tengah perbincangan kami faqala li, Harun Ar-Rasyid ngendikan, ya Aba Abdillah, duh Imam Malik, nuwun sewu, jenengan kula aturi bolak-balik teng mriki, bolak-balik rawuh teng ngene istana kula. Kenging napa hatta yasma'a sibyanuna mingkal mapa. Supados niki lho anak-anake kula niki sing pangeran-pangeran nggih, pangeran-pangeran putri-putri niki kersane saged mirengaken kitab Muwatta saking langsung saking jenengan. Dados Imam Malik niku meh diarah dados guru privat ngoten. Guru privat keluarga kerajaan. Mboten les-les biasa sing ngelesi imam niki. Dadi Harun Ar-Rasyid nyuwun Imam Malik kersane dados guru private putra-putrane Raja Harun Ar-Rasyid. Lajeng mireng kados ngoten, Imam Malik jawabipun bijaksana. Bagaimanapun Harun Ar-Rasyid niku nasabipun bertemu dengan datuk-datuknya Rasulullah. Berarti Harun Ar-Rasyid niku termasuk golongan saking Quraisy. Terus akhiripun Harun Ar-Rasyid akhiripun Imam Malik matur, ya Amirul Mukminin, mugi-mugi jenengan selalu dimuliakan oleh Allah. Maka ngeten ya Amirul Mukminin, nek jenengan dawuhi kula untuk dadi guru private putra-putrane jenengan kedah pirsa, inna hadzal ilmu ingkang kula miliki, ilmu agama syariat ingkang kula miliki niku aslinipun nggih keluar dari jenengan semua. Artinya ilmu agama Islam itu keluar dari bangsa Quraisy, dari kabilah Quraisy. Nah jenengan saking kabilah Quraisy. Kalau jenengan sendiri tidak bisa memuliakan ilmu, maka ilmu itu akan hancur. Tapi kalau jenengan bisa memuliakan ilmu, maka ilmu itu akan mulia. Terus sing rasa ini kan pelajaran besar buat kita. Kalau kita merasa alim, merasa pinter niku nggih kudu iso mulyakno ilmu. Aja ngasek ilmu niku terkesan hina di hadapan kita, tapi terkesan napa mewah di hadapan orang lain. Kados ngeten niki nekakno guru privat niku kan aslinya niatnya sae nekake guru privat kersane anak-anake saged ngaji niku sae. Tapi nek cara Imam Malik ndak boleh nekake guru privat. Kenging napa nggak boleh? Nanti kemanfaatan guru tersebut hanya terbatas sama orang-orang yang ada di keluarga. Nah, terus misalnya guru privat rawuh teng ngene daleme kita ngoten niku sing untuk manfaatin namung anak-anak kita. Tapi belum tentu anak-anak kita bisa memanfaatkan ilmu tersebut. Akhirnya ngilmune muspro, ngilmune mboten kangge. Sing sae kados pripun? Sing sae nggih kados ngeten niki. Wonten masjid diisi pengawasan, sing mara gelem mara yang ngrungokno monggo, ora ngrungokno ya monggo. Mesti ana sing iso gelem memanfaatkan ilmu sing dipun sampaiake teng ngene masjid. Maka kata beliau ojo ngasih di privat-privatno. Nek gini privat berarti panggonane mboten teng masjid. Maling mangke panggonane ning pojok, ning musala utawa ning gudangan ngoten sing kathah. Reh sugih biasane kersane teng pojok niki mawon nggih ngaose, kersane mboten suwung kan ngoten niki. Iki berarti ngino ngilmu sak ahline ngilmu. Bahaya niku.
Mila Imam Malik jawab kados ngoten. Ngilmu agama Islam itu keluar dari bangsa kalian, bangsa Quraisy. Kalau kalian sendiri tidak bisa memuliakan, ilmu ini akan hancur. Begitu juga sebaliknya, kalau Anda bisa memuliakan ilmu dan ahli ilmu, maka Anda juga akan semakin mulia. Akhiripun mendengar jawaban ingkang kados ngoten, dawuhipun Harun Ar-Rasyid, nggih bener nek tak pikir-pikir dawuh jenengan. Kalau begitu sekarang wahai anak-anakku, keluarlah kalian, ojo kakean dolan ning omah, ojo kakean dolanan tenggene istana. Keluarlah kalian ikut bersama orang-orang ngaji tenggene masjid karo Imam Malik. Dados niki pinteripun Imam Malik giring Harun Ar-Rasyid kersane anak-anake Harun Ar-Rasyid niku gelem awor kumpul karo wong akeh. Dengan begitu ilmu itu dihormati. Dan Harun Ar-Rasyid tersendiri dalam sebuah riwayat pernah punya keinginan dia ngerawahake Imam Malik sebagai guru privat keluarga. Akhirnya pun dijawab sama anak buahnya Amirul Mukminin, Imam Malik niku wong alim. Imam Malik niku orang yang masyhur. Kalau jenengan ketahuan mendatangkan Imam Malik untuk ngajari jenengan seanak-anak jenengan niku mangke ilmu Imam Malik hancur, wibawane Imam Malik hancur. Sementara jenengan pasti butuh Imam Malik. Terus saranmu bagaimana? Harun Ar-Rasyid tanya seperti itu sama anak gue. Saranmu piye? Ya jenengan kudune rawuh, derek ngaos tengene masjid, aja tengene istana. Dengan begitu justru jenengan itu nanti disorot sama masyarakat. Oh, seorang khalifah saja mau ikut duduk bersama dengan masyarakat mendengarkan ilmu. Oh nek ngono ya wis, tolong siapno kursi yo. Aku sesuk tak ngaji karo Imam Malik. Siapno kursi tak ngaji karo Imam Malik. Akhirnya pun saestu Harun Ar-Rasyid di waktu yang lain beliau datang ke Masjid Nabawi derek mirengake pengaosanipun Imam Malik. Pun disiapke kursi khusus jejere Imam Malik. Tapi Imam Malik ya pinter. Sing gurune kan sing dados ustadze kan kiai ini kan Imam Malik. Mosok dadak ning sampingan ana wong sing ora terkenal ahli ilmu kok ujug-ujug jejeran karo wong ahli ilmu. Akhirnya pun dipun ngendikani Harun Ar-Rasyid, ya Harun Ar-Rasyid, jenengan niku ora usah tak weki kursi dhewe mesti mulyane. Terus pripun maksudnya? Ya pun jenengan pinarak ning ngandhap mawon arep tiang-tiang sing dhuwur tak aku wae. Sing dhuwur tak aku wae, masyaallah. Saking jogone Imam Malik kersane ilmu niku tidak dihinakan oleh orang lain, tidak dihinakan oleh orang yang bukan ahlinya. Mila ulama-ulama akhirat kados ngeten niki sangat-sangat susah untuk menerapkan ilmu terhadap pemerintahan, orang-orang pemerintah. Biasanya nek orang cedak mbek pemerintah niku nanti dia vokal mengkritik pemerintah nggih, menyerang pemerintah. Tapi kedarung wis cedak karo pemerintah, wah dilem-lem sak apik-apik ra karuan. Kalau tesih emot riyen sapa nika Ahok nggih, Ahok nggih. Ahok niku dak kafir nggih. Ahok niku mboten Islam non muslim. Niku nggih wonten kiai bayaran iso muni ketika kampanye Ahok itu sudah disebutkan namanya oleh Sayyidina Ali. Ketemu pirang perkara Sayyidina Ali kok iso ngomong sinten jenenge Ahok. Ahok itu 2021 jek urip. Sayyidina Ali zaman-zaman awal keislaman kok iso muni Sayyidina Ali iku pernah nyebut nama Ahok. Ternyata yang dimaksud niku Sayyidina Ali pernah nyebut asmaus sita, abuka, akhuka, hamuka, fuka, zumalin niku. Akhuka iku diartine Ahok. Ya Allah Gusti. Dicekel karo ilmu nek dicekel kali tiang-tiang ngados ngeten niki hancur. Karena dia penjilat sama pemerintah. Makanya Imam Malik kalau beliau terkesan dekat niku juga harus jaga jarak dengan cara seperti ini. Ilmu tuh ya ilmu, pribadiku ya pribadiku. Nah gitu. Mila saking kejadian menika kita harus belajar bahwasanya nek misalnya terpaksa-terpaksane ngrawuhke guru privat niku saestu nyuwun tulung dimulyakaken. Kasus ingkang kathah niku anane guru privat biasanya dirawuhke di hadapan orang yang kaya, anak-anaknya bandel-bandel. Karo pengen iso ngaji. Nek pengen anake pinter ngaji pondokake ngoten lho. Dipondokke mawon nek mesti ning insyaallah ngerti alif ba ta kan ngoten. Ora carane nekakno guru privat. Tetep manjane niku ketok.
Sakake kula gadah rencang-rencang ingkang dados guru privat ngoten niku. Kula mboten menghina pekerjaan, mboten menghina profesi, tapi mereka tuh sama, sambate niku padha. Gus, masih aku ngene wong sugih tapi karo anak-anak iku ya Allah, aku iso ngeneng anak iku alhamdulillah. Sarane kados ngoten. Saking pencilaane putra-putrane tiang-tiang ingkang sugih-sugih kados ngoten niku. Mila satu-satunya solusi kalau pengen anaknya pinter, pengen jadi ahli ilmu, pun monggo dipondokaken mawon. Ampun eman-eman, ampun terlalu sayang. Karena terlalu sayang juga akan membutakan, akan membuat anak tidak menjadi orang yang saleh, tapi semakin lama semakin kurang ajar. Nek ting pondok kan ana sing diwedeni, ting pondok niku ana sing diewoi. Akhirnya lama kelamaan nafsunya yang awalnya nafsu ammaratun bisu lama-lama menjadi nafsu mutmainnah. Karena dihadapkan sama ilmu, dihadapkan sama kemuliaan guru, maka lama-lama dia nafsunya akan menjadi baik. Tapi nek ngetekakno guru privat nggih ngoten niku pada akhirnya hancur mangke. Pun lajeng kita dipun arahaken wonten criyosipun Al Imam Malik radhiyallahu anhu. Al Imam Abu Hanifah sewu. Al Imam Abu Hanifah juga termasuk ulama yang terkenal masalah fikihnya, syariatnya, akan tetapi jangan salah, walaupun beliau pendiri madhab, beliau juga ahli tasawuf, juga ahli ngresiki ati. Dalile ndi? Waruwiya lan den riwayatake annahu apa sak temene Imam Abu Hanifah. Kana ana sapa Imam Abu Hanifah yuhyi nisfal laili. Yuhyi iku ngurip-ngurip sapa Imam Abu Hanifah nisfal laili ing separone wengi. Famarra mongko lewat sapa Imam Abu Hanifah yaman ing dalam siji dina fi tariqin ing dalam dalan. Fa asyara mongko nuding-nuding ilaihi marang Imam Abu Hanifah insanun sapa manusa. Wa huwa hale utawi Imam Abu Hanifah yamsi niku lewat sapa Imam Hanifah, mlaku sapa Imam Hanifah. Faqala mongko ngucap sapa insan li akhar marang wong liya. Hadza utawi iki Imam Abu Hanifah huwa yu hadza alladzi yaiku wong kang yuhyi kang nguripake sapa alladzi alaina ing dalem wengi kullahu sekabehane wengi. Falam yazal mongko ora lebar-lebar sapa Imam Abu Hanifah baktu ing dalem sak badane mengkono-mengkono yamsi ba'da dalika ing dalem sak badane mengkono-mengkono yamsi nggih marra yuhyi ku ngurip-ngurip sapa Imam Abu Hanifah alaila ing sewengi kullahu ya sekabehane lail. Wa qala mongko ngucap sapa Imam Abu Hanifah ana utawi ingsun astahi iku isin sapa ingsun minallahi saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Isin saking apa an usofa ing yen to den sifate sapa ingsun bima kelawan perkara laisa kang ora ana apa ma fiya iku tetep ing dalem awak ingsun min ibadatihi bayane saking ngibadah marang Gusti Allah. Tentang tingginya ilmu tasawuf ngresiki atine Imam Abu Hanifah. Terus diceritakan suatu saat Imam Abu Hanifah niku terus ngeten, Imam Abu Hanifah sebelum kejadian ini kalau ngibadah malam niku mboten nate sewengi muput. Ibadah malamnya namung sepalih wengi. Separuh wengi iku berarti ya suwe asline niki misale bakda isak jam 8, jam 4 niku subuh berarti mulai jam 12 pun mulai tahajudan. Niku Imam Abu Hanifah petang jam. Ibadah petang jam niku normale teng Indonesia nggih. Nek nek normale teng Timur Tengah niku kan benten. Kadang isya niku lebih awal dan kadang subuh niku lebih lama. Jadi tengah wengi niku benten-benten bisa 4 jam bisa 5 jam. Pokoknya mulai jam 12 ke atas itu pasti bangun. Nisful lail, bukan sulusul lail. Kalau nisful lail kan separuhnya wengi. Kalau sulusul lail sepertelon wengi. Niku separuhnya wengi. Imam Abu Hanifah selalu melek wengi untuk ibadah tahajud, untuk baca Quran dan ibadah-ibadah lainnya. Lajeng suatu saat Imam Abu Hanifah niku pernah jalan-jalan. Karena Imam Abu Hanifah juga seseorang yang juga terkenal kaya, saudagar, dodolan ning pasar. Akhirnya ketika beliau jalan ana wong nuding-nuding nggih wong gosip ngoten. Gosip karo kancane, kalian nuding-nuding, deloken kae lho Imam Abu Hanifah. Gini ndak? Imam Abu Hanifah pun ibadah jos pokoknya Masya Allah. Beliau itu nek bengi ora tau turu. Nek esuk
sregep ibadah sregep mulang, tapi nek bengi ora tau turu karena ibadah jungkung tahajud ning Gusti Allah. Miring kados ngoten. Akhirnya Imam Abu Hanifah niku mewajibkan dirinya sendiri nek dalu boten nate sari. Nek dalu boten nate sari. Dadi bakdo Isya niku Imam Abu Hanifah kok ngeliyep niku boten nate. Imam Abu Hanifah niku terkenal wudu Isya salate yo salat subuh yang nganggo wudu Isya. Artinya sudah tidak batal. Jadi ada riwayat mengatakan Imam Abu Hanifah niku nek salat niku sampai 1000 rakaat. 1000 rakaat sewengi niku. Awak dhewe nek salat tarawih mawon nek golek sing cepet ya. Sing pokoke sing iso nek 7 menit alhamdulillah. Nek zaman corona awak tak dikorting meneh dadi 5 menit. Imam Abu Hanifah mboten, salat model ngoten mboten kangge. Mulai bakdo Isya po subuh niku mboten nonton turu-turunan. Lah sejak kejadian itu karena nonton sing ngarani Imam Abu Hanifah niku sewengi ibadah mukut, akhirnya beliau mewajibkan dirinya sendiri untuk beribadah kepada Allah di malam hari secara keseluruhan, tidak ada yang dikurangi, tidak ada yang di napa istilahnya dilongi. Akhirnya pun dipun ngendikaaken, aku iku nganane ibadah wengi sewengi mukut iku soalnya krungu ana wong ngomong nek aku ibadah sewengi mukut isin aku karo Gusti Allah, isin nek aku disifati karo wong sing sifat iku ora ana ning ngene awakku. Aku diarani sregep ibadah nek wengi rak tau turu. Kok ora tak lakoni ku ewah aku. Isin aku. Kula nate serius nek mboten salah nggih. Ri Hasan Fauzi niku nate dawuh ning ngene kelas. Ngendikan ngene, aku ku nek rak disawang dadi kiai watake tahajudan nek rak gelem watake. Jawabane ngoten. Sama Imam Abu Hanifah nggih ngoten. Aku krana disawang wong sebagai orang yang enggak pernah tidur malam jungkung ibadah nek wengi ya watake ya gak salat watake ngoten. Cok kadang ibadah niku harus dipaksa. Nah, terus kita harus dipaksa dulu untuk mau melakukan, lama-lama menemukan kenyamanan sampai pada akhirnya menjadi sebuah kebutuhan. Awalnya coba-coba tapi ketagihan. Nah, kita kan benten awalnya coba-coba ibadah, katanya kesel ora usah nah. Sesuk gondek golek ibadah liya. Tapi Imam Abu Hanifah dan romo-romo yang sanese menemukan kenyamanan akhirnya diteruskan sampai menjadi wiridnya. Gus Mus ya, Mbah Bisri Mustafa juga seperti itu. Terkenal tahajudannya. Kalau malam pasti beliau nangis-nangis. Selain setelah nangis kepada Allah, nangis-nangis malang Rasulullah SAW. Selalu bait yang dibaca yaitu ya akramal khalqi maliman aludzu bihi siwaka indah hululil haditsil amimi. Saking jadape Mbah Bisri niku ngendikan bahwasanya ya Rasulullah kula pokoke gandulan sarunge jenengan. Ngarteknone ya akramal khalqi niku ngantos ngoten. Kula pokoke gandulan sarunge jenengan. Wong kok mikir Kanjeng Nabi sarungan, padahal Kanjeng Nabi nggih jubahan ngoten. Ngantos ngoten niku bahasa mahabbah, bahasa dzauqiyah, bahasa napa hati. Terus sewengi muni ngono iku ora bosen, ibadah model ngoten niku boten bosen karena sudah menemukan kenyamanan. Awalnya dipaksa. Bon. Lajeng faqad ruwiya lan den riwayatake anir Rabi' bin Asim saking Rabi' bin Asim. Qala dawuh sapa Rabi' bin Asim. Arsala wa ngutusni ing ingsun Yazid bin Umar bin Hubairah. Sapa Yazid bin Umar bin Hubairah. Faqaddamtu mongko maju sapa ingsun bi Abi Hanifah kelawan Abi Hanifah alaihi ing atase Abu Hanifah. Fa arada mongko karep sapa Yazid hu ing Imam Abu Hanifah. Ayakuna apa ing yen to dadi sapa Imam Abu Hanifah hakiman iku dadi hakim, iku dadi pemimpin ketua ala baitul mali ing atase baitul mal atau menteri keuangan. Fa'aba mongko ora kersa sapa Imam Abu Hanifah fadoroba mongko mukul sapa Yazid hu ing Imam Abu Hanifah 20 sautan ing 20 pecutan. Suatu saat niki tentang cerita tentang zuhudnya Imam Abu Hanifah. Terus onten seseorang gubernur namanya Yazid ibn Umar ibn Hubairah. Dia adalah gubernur yang ada di Kufah, tanah Kufah gitu. Niku mengirim seseorang namanya Rabi' bin Asim. Rabi' bin Asim menjadi utusan datang ke sowan gini Imam Abu Hanifah membawa surat keputusan, SK, surat keputusan. Apa isi suratnya? Bahwasanya Imam Abu Hanifah
yang alim, terkenal alimnya, terkenal fikih, ahli fikihnya, terkenal zuhudnya, ditunjuk oleh Yazid bin Umar untuk menjadi hakim utawi ketua di Baitul Mal. Baitul Mal kalau sampun nate serius bahwasanya Baitul Mal itu adalah lembaga yang mengurus keuangan negara, pemasukannya, pengeluarannya, dan sumber dananya Baitul Mal dari mana? Dari pajak dan lain-lain. Intinya uang rakyat untuk rakyat, ngoten. Uang rakyat untuk rakyat. Terus nek cara gamane menjadi menteri keuangan. Cara gamane menjadi menteri keuangan. Imam Abu Hanifah ditunjuk untuk menjadi menteri keuangan. Ternyata Imam Abu Hanifah tidak mau. Terus ora digawe kesempatan. Wah, aku alim jadi menteri mboten. Aku alim jadi menteri mboten. Justru Imam Abu Hanifah, saya tidak menerima tawaran penunjukan. Saya tidak menerima penunjukan saya menjadi menteri keuangan di Kufah. Saya tidak mau, kata Imam Abu Hanifah. Ternyata Yazid itu nemen. Munir ora gelem, akhirnya beliau dipukuli oleh algojonya Yazid bin Umar sampai 20 kali cambukan. Ampun jenengan bayangke cambukane ku kaya apa? Cambukane niku kangge tali-tali sing gedhi niku. Tali sing nglarake nek kena kulit niku. Terus Imam Abu Hanifah niku memang sudah dijebak sama Yazid bin Umar bin Hubairah untuk menjadi menteri keuangan. Keranten dia pasti khawatir. Imam Abu Hanifah itu punya pengaruh yang besar. Kalau sampai masyarakat terlalu percaya sama Imam Abu Hanifah, dia khawatir status gubernurnya akan goyah karena power yang dimiliki oleh Imam Abu Hanifah. Akhirnya dipepet kersane ben ditunjuk jadi menteri keuangan. Ben lah apa istilahnya cangkeme disumpeli duit kasarane ngoten. Ben lah beliau disogok dengan uang dari Baitul Mal. Ya Allah. Akhirnya jawabannya wallahi la af'al walau qatalani. Dalam riwayat lain wallahi la af'al walau qatalani. Demi Allah saya tidak akan mau menerima jabatan menjadi menteri keuangan bahkan kalau dia mau membunuh saya. Kan mau kula aturaken bahwasanya Imam Abu Hanifah ditunjuk sebagai menteri keuangan, kersane Yazid bin Umar bin Hubairah itu gubernurnya, status kepemimpinannya tidak digoyahkan oleh kemasyhuran kealimannya Imam Abu Hanifah. Dalam riwayat lain dikatakan Imam Abu Hanifah juga tidak hanya sekedar menerima cambukan, bahkan beliau juga dipenjara sampai beberapa waktu dalam keadaan musim yang dingin, tidak dikasih apa-apa. Ya Allah, jadi ulama biyen niku sebegitu susahnya mereka untuk menjaga ilmu mereka, menjaga keimanan mereka, menjaga dari semua godaan-godaan sampai menerima siksa-siksa yang mboten masuk akal. Ya Allah, terus kita niki sangat-sangat jauh dari apa yang dikatakan atau apa yang dilakukan para ulama. Awak dhewe niku nek misale ana wong ngeki mun sewu niki kula blak-blakan mawon. Kadang wonten beberapa guru atau beberapa ustadz niku nek untuk undangan bareng niku, nek untuk undangan bareng di waktu yang sama, mun sewu niki blak-blakan mawon. Cok kadang ana sing milih sing bisare akeh kono aku tak rono wae. Sing bisare sithik ora diparani. Niki terjadi. Padahal wong napa acara kenduri biasa mawon. Mikir bisa kono pira bisa kene pira. Oh ya Allah, naudzubillah. Coba kalau mereka di posisinya Imam Abu Hanifah, kira-kira ditawari jabatan jadi menteri keuangan gelem ta? Mesti sikat, mesti gelem kan ngoten. Terus kita ini jauh sekali dari apa yang dicapai oleh para ulama salafuna saleh. Ajeng waruya lan den riwayatake an Muhammad bin Syuja' saking Muhammad bin Syuja' an ba'di ashabihi saking sebagian murid-muridnya Muhammad bin Syuja' annahu qila ing sak temene kelakuan den dawake li Abi Hanifah marang Imam Abu Hanifah diucapake apa qad umira temen-temen wis diperintahake laka dumateng sira laka sapa kedue sira amirul mukminin sapa amirul mukminin Abu Ja'far Al-Mansur bi asyrati alafi dirhamin kelawan 10.000 dirham. Qala mongko ngucap sapa Imam mongko ngucap sapa Muhammad bin Syuja'. Fama radhiya mongko ora ridho, ora nampa Abu Hanifah ta sapa Abu Hanifah. Qal dawuh sapa rawi. Falamma kana mongko nalikane ana
al-yaumu apa dina alladzi kang tawaqqa kang tumiba apa alladzi ayyuta tawaqqa kang tumiba alladzi ayyuta apa yen to den tekaake bil mali kelawan bondo fihi ing dalem fihi ing dalem alladzi sholat mongko salat sapa Imam Abu Hanifah as-subha ing subuh tsumma taqasyanu linutupi sapa Imam Abu Hanifah bi taubihi kelawan pakaiane Abu Hanifah falam yatakallam mongko ora gelem ngobrol sapa Imam Abu Hanifah. Iki ceritane panjang kula potong riyen. Niki juga termasuk tentang ceritanipun Imam Abu Hanifah ingkang boten gampang nerima arta saking sumber pemerintah. Kalau sampun nate matur bahwasanya pemerintah itu kalau memberi hadiah, memberi sumbangan kepada kiai personal itu biasanya dipun pendhetake saking baitul mal ya, utawi gamane kas negara, kas daerah bisa dikatakan seperti itu. Jarang sekali mereka mengeluarkan uang niku dari kantong pribadinya masing-masing. Nanti suatu saat Imam Abu Hanifah niku dipun parani tiyang utusan saking khalifah. Terus dipun dawaken ya Imam jenengan mendapatkan hadiah sumbangan dari Amirul Mukminin Abu Ja'far Al-Mansur sebanyak uang 10.000 dirham. 10.000 dirham niku menawi dipun rupiahaken namun sekedhik hanya sekitar 360 juta rupiah. Nah, ternyata ketika ada suruhan seperti itu membawa uang 10.000 dirham 360 juta rupiah, fama radiya Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah boten kersa nampi sampai pada akhirnya terjadi apalah yang terjadi, yaitu pemaksaan dari pihak pemerintah untuk agar Imam Abu Hanifah mau menerima uang sumbangan tersebut. Lajeng apa yang dilakukan Imam Abu Hanifah? Beliau sholat subuh, tsumma taqasya bi thawbi. Terus beliau berukutan. Berukut niku sarunge dicopot terus dibrukutno kaya wong ketisen ngoten niku. Delik tenggene jero sarung. Falam yatakalam, dan bahkan di saat hari itu beliau tidak mau ngomong sama siapa-siapa. Wong untuk duit kok malah delik. Untuk hadiah saka pemerintah kok malah delik. Nek kita kan benten nggih, ana pondok diparani bupati mawon wis gawe sembarang. Gawe sogatan sing model kepiye, gawe terbangan mahalul qiyam apa iki. Imam Abu Hanifah boten, malah beliau delik berukut bagaimana caranya jangan sampai menerima uang tersebut. Faja'a mongko teka Rasulul Hasani ibnu Qahtobah sapa utusane Hasan ibnu Qahtobah bil mali kelawan gawa duit 10.000 dirham. Fadakhala mongko mlebu sapa Hasan alaihi marang Imam Abu Hanifah falam yukallimhu mongko ora kersa ngejak ngomong sapa Imam Abu Hanifah hu ing Hasan. Faqala mongko ngucap ba'duman sapa sebagian wong hadhara kang hadir sapa man ma yukallimuna ora kersa ngendikan sapa Imam Abu Hanifah na ing kita illa bil kalimah kejaba kelawan sak kalimah ba'dal kalimah ing dalam sakbadane sak kalimah ai tegese hadhi utawi iki adatuhu iku kebiasaane Imam Abu Hanifah. Hingga pada akhirnya ketika Imam Abu Hanifah niku delik tenggene sarunge keranten tidak mau berbicara sama siapa-siapa, hingga akhirnya geram juga pemerintah ngutus utusan lain namanya Hasan bin Qahtobah. Hasan bin Qahtobah bawa uang dengan maksud uang 10.000 dirham mau dipaksa agar Imam Abu Hanifah mau menerima sumbangan dari pemerintah. Terus ternyata ketika dijak ngomong orang jawab, diului salam agar dijawab salam alon, dijak basa-basi belas ora gelem ngendikan. Bingung akhirnya iki sing sowan. Akhirnya orang-orang yang di samping-sampingnya Imam Abu Hanifah ngendikan, "Aja ngono Imam Abu Hanifah, ngendikane sithik-sithik. Nek ora perlu ya ora bakal ngendikan, jarke wae," katane piye. Hadhihi adatu. Iku kebiasaan Imam Abu Hanifah. Hadi ada tuh. Akhirnya sing utusan ini kan bingung lagi. Aku dikon-kon Amirul Mukmin ngekno duit tekan kene malah rak diomongi belas karo Imam Abu Hanifah. Piye akhirnya? Faqala mongko ngucap sapa ba'dun. Do'u padha ndoko sira kabeh almala ing bondo fi hadzal jarabi ing dalem ikilah kantong fi zawiyatil baiti ing dalem pojokan omah. Akhirnya orang-orang menyarankan keranten Imam Abu Hanifah tidak mau berbicara sama sekali sama utusan Amirul Mukminin yang bawa uang,
Akhirnya dipun saranke wis ngene ae duwite iku jokok ning ngene kantong, terus kantonge jokok ngene pojokan omah. Engko delok diapakno karo Imam Abu Hanifah. Tsumma ausa nuli keri-keri wasiat Abu Hanifah ta sapa Imam Abu Hanifah ba'da dzalika ing dalem sak badane mengkono-mengkono kejadian bimatain kelawan bondo bimatai baiti kelawan bondone omahe Imam Abu Hanifah. Faqala lan ngucap sapa Imam Abu Hanifah libnihi marang putrane Abu Hanifah idza mutunalikane mati sapa ingsun wa dafantum lan padha ngubur sapa ingsun ni ing ingsun fakhudh mongko jupuk sapa sira hadhil badrata ing ikilah bungkus 10.000 dirham wadhab lan gawa sapa sira biha kelawan hadhil badrah ilal Hasan bin Qahtabah marang Hasan bin Qahtabah faqul mongko ngucap sira lahu marang Hasan khudh jibu wadi'ataka ing titipan ira allati kang auda'ta kang nitipake sapa sira ha ing allati Aba Hanifah ing Abu Hanifah. Ketika sudah dilakukan duwite niku wau dikok ngene wadah dikok ngene pojokan omah, akhirnya utusan Amirul Mukminin iki pulang. Ketika sudah pulang, Imam Abu Hanifah cepet-cepet ngundang putrane, nang rene nang. Aku wis siap karo kowe. Nek aku engko besok mati, terus napa nek wis mbok kubur jasadku, wis mbok kubur jenazahku wis dipendhem ning ngene bumi, tulung duwit iku sing ning pojokan iku mau balik noneh karo Hasan ibn Qahtabah. Terus ngomongno iki lho barang titipanmu dibalikke meneh karo abahku, soalnya abahku wis mati. Jadi menengi Imam Abu Hanifah niku juga nyelamatke Hasan bin Qahtabah. Keranten apa sakit nyelamatke? Keranten kalau dilaporkan bahwasanya Hasan tidak bisa memberikan uang tersebut ke Imam Abu Hanifah, kan mesti dapat hukuman saking Amirul Mukminin, dapat hukuman dari raja. Nah, dan dengan tidak menerima secara langsung, akhirnya dengan cara seperti itulah Imam Abu Hanifah nyelametke Hasan, yo nyelametke awake piyambak. Duwite dijano utuh kemplot ngene pojokan ora diapa-apakno sampai kapundhute Imam Abu Hanifah 300 juta ketok melok-melok ngene pojokan omah rak diapa-apakno. Wah niku nek kecekel bojo-bojone awak dhewe niku wis entek kanggo blonjo sae. Masya Allah Imam Abu Hanifah niku luar biasa saking jogo kezuhudane wiraine Imam Abu Hanifah saking sifat-sifat duniawi khususnya barang-barang sifatnya umum baitul mal. Akhirnya qala mongko dawuh ibnu sapa putrane Abu Hanifah fa fa'altu mongko nglakoni sapa ingsun dalika ing mengkono-mengkono wasiyah. Faqala mongko ngucap Al Hasan sapa Hasan ibn Qahtabah utusane Amirul Mukminin rahmatullahi utawi kawelasane Gusti Allah ala abika iku muga tetep ing ngatasé abah ira bapakmu bapak ira. Falaqad kana mongko yakti temen-temen ana sapa Abu Hanifah syahihan iku muwaddid walid sahih niku medhit cetil ya kikir ala dinihi ing ngatasé agamane Abu Hanifah. Nalika kapundhute Imam Abu Hanifah keranten Abu Hanifah nate wasiat dumateng putrane kersane artane dibalikke tengene utusane Amirul Mukminin. Akhirnya karena wasiat tersebutlah anaknya mengatakan fa fa'altu dzalik. Ketika abahku kapundhut ya bener duit 300 juta mau tak balekno meneh rene Hasan bin Qahtabah, yang mana Hasan tadi dikatakan menjadi utusan dari Amirul Mukminin. Tak balikke utuh kemploh ora ana sing kurang. Apa anane wadahe ya iku, duwite ya iku, ora pernah diijol eceran, sing utawa diijol gondolan mboten, gendelan mboten nate. Misale duit receh-receh 100.000 diijolno 100.000 kertas abang mboten nate kados ngoten niku. Apa anane duit niku 300 juta sesuai wasiatnya Imam Abu Hanifah, dan duit ini tidak masuk dalam warisan, Ketika abahku kapundhut, aku melaksanakan wasiatnya, tak balekno duit iku ning Hasan bin Qahtabah apa anane. Hasan bin Qahtabah kaget lho, duit sakmono kae ora ditampa temenan, jebule anggere didokok ngene pojokan omah. Akhirnya beliau komentar secara langsung, rahmatullahi ala abika. Wis temenan Gusti Allah iku pun paring kawelasan temenan ning abahmu. Wis diweki duit karo pemerintah, ketok melok-melok tinggine pojokan omah kok ora dienggo babar belas malah dibalikne meneh. Sangat-sangat Allah itu sangat sayang sama abahmu.
Tapi yo ngono, fala qad kana syahihan ala dinihi. Ngono-ngono lah tapi dhek medhit banget karo agamane. Medhit iki atosipun bahasa medhit niku mboten bahasa menghina Imam Abu Hanifah, tapi bahasa gumun, bahasa yang tidak masuk akal bagi beliau. Kok iso ana duit ketok melok-melok ning ngene ngarepan ning ngene pojokan omah ora diapa-apakno. Medhit temenan karo awake. Ngedol agamane sithik wae kok emoh. Ngedol agamane sithik kok emoh. Nek kados kita menika kiai-kiai sing rada lagi anyar-anyaran kan kula aturaken mau nggih. Ana undangan kira-kira bicara sing akeh sing iku sing dijiko, sing bicara sithik ora diparani. Enten kali Imam Abu Hanifah masyaallah. Lajeng waruya lan diriwayatake annahu apa satemene Abu Hanifah ya iku diundang sapa Imam Abu Hanifah ila wilayatil qadha'i marang menjadi kuasa hakim dan menjadi hakim ila wilayatil qadha'i marang dadi hakim. Faqala mongko dawuh sapa Imam Abu Hanifah ana utawi ingsun la asluhu iku ora patut sapa ingsun lihada marang ikilah qadha. Faqila mongko dindawake lahu marang Imam Abu Hanifah lima kelanten napa. Faqala mongko ngucap sapa Imam Abu Hanifah ing kuntu lamun ana sapa ingsun sadiqan iku wong kang jujur fama asluh mongko ora patut sapa ingsun laha keduwe wilayatul qadha. Wa ing kuntu lan amun ana sapa ingsun kadiban iku wong kang goroh fal kadibu mongko utawi wong kang goroh la yasluhu iku ora patut sapa kadib lil qadha'i marang dadi hakim. Suatu saat Imam Abu Hanifah niki cerita tentang napa wirah ini Imam Abu Hanifah utawi zuhud Imam Abu Hanifah, tidak gila kedudukan jabatan pemerintahan. Suatu saat Imam Abu Hanifah niku dikasih SK surat keputusan, beliau ditunjuk menjadi qadhi al-akbar. Dados qadhi niku ketua hakim, ketua Mahkamah Agung tinggi ini Baghdad, Irak mereka, menjadi hakim tertinggi. Lajeng ketika sudah menerima SK tersebut, Imam Abu Hanifah jawab secara langsung, ana la usluhu li hadza, aku gak pantes nampa jabatan iki. Terus sudah ngerti loh, mboten pantes iki napa ya Imam. Jawabannya bingung ke. Aku iku nek ancen bener menjadi orang yang jujur, menjadi orang sing soleh, la asluhu li hadza. Wong soleh ora macem dadi pemimpin, ora macem dadi mendapat jabatan pemerintahan. Begitu juga sebaliknya, nek aku goroh, wong goroh iku wong ngapusinan iku ya ora pantes dadi kepala pemerintah. Jadi nek wong soleh dadi menerima jabatan menjadi gubernur, menerima jabatan menjadi qadhi niku ya ora pantes wong soleh kok gelem dadi pemerintah. Wong wis apik-apik soleh ngono wae kok leren dadi pemerintah. Niku mboten sae. Begitu juga sebaliknya. Nek aku goroh, aku muni awakku apik, ya justru aku ya ora apik. Wong goroh kok didadekno pemerintah, goroh kok didadekno pemimpin. Terus apa kata dunia? Oleh tatanan negara iku lha kok dadi rusak gara-gara dipimpin karo wong sing goroh-goroh. Mila kita saged tingali ngene pemerintahan kita tanpa mengurangi rasa hormat kita dumateng para pemerintah yang menjabat di atas sana. Mereka ya gitu, sing apik ya eman apike, eman kesolehane kok gelem kumpul karo wong sing korupsi. Begitu juga sebaliknya. Wong kok sing dadi pemimpin kok sing goroh-goroh. Terus bingungi. Thumma qala al-babu tsalitsu wallahu